Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini mau berbagi pengalaman. Langsung saja saya akan mensejarahkan, yaitu Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Selamat mendengarkan dan menyimak. Kiai Hasyim Asy'ari lahirin nang Tisong Rata mriki tanggal 14 Februari tahun 1871. Awet cilike Haji Hasyim Asy'ari marang romone beliau yang ngaji. Bareng wis gedhe dheweke lagi nyantri pondok pesantren Siwalan Panji. Kiai Haji Hasyim Asy'ari lahirin nang Tisong Rata mriki tanggal 14 Februari tahun 1871. Awet cilike Haji Hasyim Asy'ari marang romone beliau yo ngaji. Bareng wis gedhe dheweke lagi nyantri pondok pesantren Siwalan Panji. Ya Allah, ya Tuhan kami, nembe ngertos sejarah niki. Ya Allah, ya Tuhan kami, nembe ngertos sejarah niki. Mugi-mugi bisa manfaati dateng kula lan sing nyemak niki. Masya Allah, pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pancen wonten ing dusun Ngrata niki enten namine Mbah Khairon. Mbah Khairon niku dipunsuli Mbah Garing sebab istilahnya tiange niku gering pramila diasmani Mbah Garing. Lah menika pasarane wonten ing sak wetane Mbah Rasudin kinten-kinten 100 meter wonten ing mriku. Lah Mbah Khairon niku nurunaken ingkang asmi Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari niki termasuk pendiri Nahdlatul Ulama ingkang kuncara ingkang sampun dadi sesepuh wonten daerah Tebuireng mriku. Lah Mbah Asy'ari niku nggih nurunaken melih namine Mbah Hasyim. Ya. Mbah Hasyim nggih niku wau ingkang dados pendiri Nahdlatul Ulama. Dados rikene Mbah Asy'ari niku termasuk romone Mbah Hasyim. Nah, ngoten niku wau. Dadi ringkese Mbah Asy'ari niku mboten pendirine tapi minangka romone Mbah Hasyim. Lah Mbah Hasyim niku nurunake sing jenengane Mbah Abdul Wahid. Abdul Wahid niku nggih Abdul Wahid nurunake Abdurrahman utawi Mbah Gus Dur. Nah niku urut-urutane mengkaten menika masyaallah. Dados cara nikes Mbah Gus Dur menika gadah rama ingkang namine Mbah Abdul Wahid. Mbah Abdul Wahid gadah rama malih namine Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niki
gadah rama melih namine Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari gadah rama melih namine Mbah Khairon. Lah niki sing dados pendiri Nahdlatul Ulama inggih menika Mbah Hasyim. Masyaallah luar biasa. Niki sebagai berbagi pengalaman. Muga-muga kita niki termasuk nyebut-nyebut asmane para wong-wong soleh sehingga janji Allah nek enten tiang-tiang nyebut-nyebut asmane para wong soleh termasuk nyebut-nyebut para auliyaillah. Insyaallah janjinya Allah bakal dipun turunaken pinten-pinten rahmat taufik hidayah saking ngersane Gusti Allah. Sematen saking kawula menawi enten kesalahan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.